Wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan kepanggih malih belajar utawa sinau bareng-bareng. Iki belajar kelompok. Belajar temriki gawe memahami ning awake dhewe-dhewe. Ki ngerteni ning awake dhewe-dhewe. Supados mengke ana ing lampahan kula jenengan engko wis gak montang-manting malih. Kenapa saged montang-manting? Karena iki mang kula jenengan gak punya pegangan. Jadi montang-manting. Aku kudu piye, lah niki montang-manting. Lah mula sangga niku sampah-sampah ning pikirane awake dhewe, sampah iki mang ning atine awake dhewe. Ana ing jejagongan temriki sampah sedaya niku dibucah. Dibucah sedaya. Unek-unek temriku wau utawa pikiran sing suudon kalih awake dhewe. Iki ya dibucah sedaya. Lah karena apa? Kembali ke pikiran. Nek pikirane awake iki mang positif, engko ya dadi positif kabeh ana ing lakone dhewe. Nek adine pikiran negatif, ya negatif kabeh ning awake dhewe. Nek positif penak, tapi negatif loro kabeh. Sehingga apa? Nek ati iki mang berpikiran sing negatif, niku sami kalih kula jenengan bunuh diri. Mikir elek barno digawe ngantem awake dhewe. Loro iki. Nah, sehingga temriki kula jenengan kudu ngaweruhi, kudu ngerteni kedudukane ana ing pikirane awake dhewe. Sehingga ten Ihya Ulumuddin apa iku pikiran? Pikiran temriko pengendali. Lah niku lho. Apa sing dikendhalekne? Nafsune awake dhewe, egone awake dhewe. Lah kekange niki apa? Sehingga nek munggu agama iki mang syariat, tarekat, hakikat, makrifat iku kekange. Lah temriki saged ngendali awake dhewe kudu ngerteni pikiran dhewe, tegese kusine kudu dingerteni, kekange ya kudu dingerteni, sing dikendhalekne ya kudu dingerteni sedaya. Lah terus raga niki mang ibarate napa? Raga iki mang ibarate kretane lah penumpange niku sinten? Ya iki mang atine awake penumpang. Lho nyatane kaya dene adik mang aku pengen ngumbi kan. Yang punya keinginan siapa? Kan hati. Hati ini ingin jalan-jalan. Nek ati ki mang genek keretane atau waragane enggak bisa itu. Sehingga itu penumpang. Nah ragane ati ki mang kretane, akale awake dhewe iki mang kusire, syariat tarekat hakan makrifat iki mang kekange. Jarane iku jenenge nafsune. Sehingga sedayane saling berkaitan. Ana ing syariat, ya aja belajar syariat tok. Belajar ana ing hakikat. Belajar ana ing tarekah, belajar ana ing makrifat. Jadi kudu lengkap. Aja dipuk sitok tok, kadang ati njipuk aja melok tarekah tok kan. Karo syariate. Aku tak belajar makrifat tok, karo hakikate. Lah jadose temriki ati kudu ngerteni, kekange niku wae nggih niku ilmu-ilmu niku.
Lah insyaallah temen iki wae kados kula njenengan memahami ana ing petang perkara niku wau sehingga apa? Nafsune ade engko saged terkendali. Awake engko gak nuruti ana ing nafsune tok. Ya selama iki kan jek nuruti. Wis tak ngene kan. Wis pokoke ngene, pokoke ngene, pokoke ngene. Penting aku menang. Penting aku iso. Niku nafsu. Lah temen iki kan awake dhewe kudu ngerti kedudukane pikiran iki mang apa, kedudukane hati iki mang apa. Kedudukane nafsu iki apa, kedudukane ilmu-ilmu sing sekawan iki mang apa lho niku lho. Lah mangke saged jalan niku. Sehingga temen niku kula njenengan mboten montang-manting malih. Wis gak napa niku mang gara-gara kae nggih mboten. Aku loro gara-gara tanggaku nggih mboten. Memang pikirane ati suudon sing kula sing wau napa? Nah iki mang pikirane suudon, sapa sing musudoni sakjane ya awake dhewe iki mang. Nyerang ning awake dhewe. Lah bunuh diri. Lah temen niku malih aja nganti ati iki mang protes kalih Gusti Allah. Adik iki mang pun nampa. Lah nampa iki aja ngantek milih-milih. Nek milih-milih nafsu malian. Nek jek milih-milih berarti piye nafsune gorong terkendali. Sing nafsune engko sing ngendhalekne awake dhewe. Nafsu iki iso ngendhalekne pikirane awake dhewe, nafsu iki mang iso ngendhalekne atine awake dhewe. Iso ngendhalekne. Ya, ngerteni sing ngoten iki. Iki bangsa njero. Nek bangsa njero, iki mang bangsa batin. Bangsa batin. Lah kene iki mang gak ketok wujude sing kaya ngono tapi adik iki nglakoni. Sehingga bener raga iki mang siji ning kene tapi ning jerone iki akeh. Oke. Nek kono ya berdiri sendiri, kaya akal, hati, nafsu, ego. Nah supaya iki mang dijak bareng-bareng pripun balik meneh kita harus tahu kedudukannya masing-masing. Sehingga nek kula njenengan ping lampah ana ing syariat tarekat hakikat makrifat dingendhalekne niki wau kan. Nah otomatis meneng kok, tenang. Nek wis tenang kabeh mau arane ning ndi yo monggo. Krana niku wau jarane wis meneng kabeh. Wong nafsu niki kereng. Nafsu iki iso brutal. Lah brutal niku nek adike mang roh kekange iso ngendhalekne brutalne kono. Lho nafsu iki iso pengaruhi ning pikiran dhewe. Saged niku. Sehingga kadang adik memang bicara dengan diri kita sendiri. Ngomong-ngomong dhewe jawab diri. Sing ngomong pikirane sing jawab panggal lisane. Ngoten paling tinggi. Pangga. Dadose napa? Sing kula jenengan mireng niku wae utawa darani niku wae bangsa njero. Nek bangsa njaba sing pundi? Bangsa njaba iki mang kaya dene sikile awake dhewe, tangane awake dhewe, mripate awake dhewe, irunge awake dhewe, lesane awake dhewe, kupinge iki bangsa njaba. Dados adi ya kudu roh zahir batin. Dhuri awake dhewe endi, batine awake dhewe endi.
Nah supaya apa? Balik maneh ben gak montang-manting. Dinapa diking mamara nanggone tiyang sepuh. Sing salah sapa? Sing salah iki awake dhewe, bukan tiyang sepuh niku. Lah karena apa? Lah wong iki mang gak ro apa-apa sampean tekoki. Kejadian beliau nggak tahu. Terus sampean tanya, bener nggak itu? Nggak bener. Sehingga iki mang kae solusi kan, kok gak sesuai ya? Karena nggak tahu. Sehingga dadi seksi memang ya angel. Ana kejadian sing seksi niki sapa? Akal iso nyekseni, atine ya iso nyekseni. Sing jadi seksi ngene iki. Oke ana kene ngadiki mang nanggone tiang-tiang sing ngoten niku wau. Sehingga kembali ke diri kita semua iki mang ya polahe awake dhewe. Sehingga temen mriku wau cipta iki manggone ning ndi? Cipta iki mang manggone ning akale awake dhewe. Rasa iki manggone ning atine adiki mang. Nek wis enek cipta rasa karsa. Dadi nek kene adi aja nyipta sing elek. Cipta sing apik. Engko dadi apik. Engko metune apik. Nah diki nyipta sing elek, ya metune dadi elek, ora penak. Nah, iku kan ana ing zahir awake dhewe, ana ing batine dhewe, awake iki kudu ngerteni jaba lan jerone maring awake dhewe. Sing kono adiki engko wis gak gampang suudon ambek wong liya. Wong liya iki mang polah piye ae sak sirmu. Ngomong piye ae sak sirmu. Sehingga apa? Iki wis gak enek sangkut paute ning awake dhewe. Kadang awake dhewe nek iki mang nyangkut nih, hubung nih, rusak ngono dadi. Sehingga awake dhewe montang-manting. Nah, semua masalah ini yang bisa ya diri kita sendiri. Yang bisa gimana? Ya diri kita sendiri. Ternyata nih diomongi ngene ngengkel, gitu. Diomongi ngene cik ngengkel. Nah, sehingga apa? Nah, masalah jangan buat masalah itu adalah soal. Anggap itu soal. Lah soal ini butuh jawaban. Dijawab. Ada soal dijawab, ada soal dijawab. Jangan sampai soal ini nanti tersimpan di pikiran kita. Terus ada soal nanti disimpan lagi, ada soal lagi tersimpan lagi. Sehingga apa? Bingung cara jawab. Sehingga timbulin gue emosi terus. Nah, insya Allah kata sekolah jenengan ngertani ana ing perkara sekawan wau, ngertani ana ing zahir, ngertani ana ing batin, sehingga enak soal langsung dijawab. Ora ngertani sesuk. Kenapa? Soal niki wau tekane soal niki pun beto kunci jawaban. Pun beto. Contohnya kan nek enek positif mesti enek lho, temeliku. Nek enek lorong kok enek sehat. Lho pun gandengan. Iku gak kena dipisah iku. Cuma kadang adil lho sing misah. Enek soal dipisah. Enek soal dipisah nih.
Ya kok golek jawaban yang ngene wong liya lho. Padahal jawabane ning awake dhewe. Sehingga wau kan ature sin wau, nikmat mana yang kamu dustakan. Nah dari kalimat ini itu gak enak celah ini. Itu nggak ada celah sama sekali nggak ada itu. Karena apa? Semua itu nikmat itu. Nah, kula niki nasul, lha iki nikmate. Adike seneng, ya nikmate. Berarti nikmat nek kene aja mung nikmate pikirane tok. Wah, cocok ambek aku ngene ngono. Lah, nikmat indallah. Nek nikmat indallah temen iku wau nggih sekabehane. Adike mang seneng, adike mang susah. Iku nikmat sing diparingi. Pun ngantuk sedaya niki. Oh dereng. Kok mendel. Antas jam pinten jenengan? Bu Rayun jam pinten? Pun saya. Oh dereng. Kok mendel ngoten? Napa? Oh ngadai. Alhamdulillah, kok ngertos jenenge ngadai. Menenge oh ngadai. Sehingga kan wawasan iki nggih perlu kan. Lah wedaran-wedaran iki kan damel wawasane awake dhewe. Ana ing lampahan. Sehingga kalih wedaran-wedaran niku wau kan awake iki kan mengke saged berjalan. Lah wedaran iki ibaratnya apa niki sentere sing lampahan jenengan. Sehingga dadi penake mlakune awake dhewe ben gak kesandung utawa kejegur. Ya alhamdulillah jenengan kan kula ngadai. Nek riyen napa mboten ngadai gitu kan. Lha kono riyen kan ki ambeke napa niku sing dhewe masalah dhewe. Bingung-bingung dhewe ya kan berarti guru ngadai. Alhamdulillah kan iki jenengan pun matur kula ngadai. Dados kan napa mawon sing tumipun ning awake dhewe nggih niku wau nikmat. Jangan dicela itu. Mbah wujude mung duwe akal iki mang gak penak. Mung duwe rasa ya ora penak. Nah iki ngikuti karo-karone ya rusak apik. Jadi nikmat gak nikmat indanas enggak indallah. Sehingga nek kono Gusti Allah gak pilih-pilih ku. Lu kadang kan pikiran ade kan wah Gusti Allah pilih-pilih. Aku sore wong kae iki mang penak, kan ngoten. Uripe penak. Lah adi iki mang soro. Gusti Allah pilih kasih. Iki kan pikirane awake dhewe. Padahal gak ngono. Wong kabeh ya dikek jatah. Yo kadang adil sing gak gelem usaha. Iso ni mah itu ae. Nek koncone maju pengen, ya dah. Nah, sehingga kan temen iki napa? Kita bisa merubah pola pikir panjenengan. Pola pikir sing positif.
Nah, iki mah pola pikirnya positif, ya melangkai mangke sekecok. Gak terhambat malih. Sehingga enek negatif muncul, roh, aku neng di wis turu sik ae lho ngoten. Mangke krasa. Yo kadang nek adik mang gak ngerti, iki berlarut suwi ram. Sehingga diomeli ya kan. Akal ngomeli terus iman. Kok ngene terus yo gak mari-mari kapan mari ini. Kita Parnowo. Kapan mari ini. Dan nek adik mandek sanggo kono ku mari ngono. Ya sing ngendek sapa? Ya awake dhewe ndeken pikiran-pikiran sing kaya ngono. Kendalikan. Enggak ya mari. Nah wis mari kan otomatis gak nek rasa maneh. Nah iki aja nimbuli rasa sing kaya ngono maneh. Rasa kapan mari ini, kok ini terus gak trimo. Iku gak trimo iku. Lah pentingnya temriki wau ngawaruhi atau memahami ning kedudukane akal, hati, nafsu, ilmu, syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Sehingga mungkin mboten sambat maneh awake dhewe. Karena apa? Semua bisa terkendali. Wonten sing bari tanglet monggo. Pak Lauti, kalau kangen kalian jenengan nih. Biasanya jenengan lagi pitakoni kan aneh. Monggo Pak Lauti. Jeneng wonten. Oh, wis kincer kali wae. Monggo sing badhe tanglet. Ali. Piye kabari? Alhamdulillah. Ana konan. Sak sirmu teko apa? Nah teko nyapa aku gak tau ngopi ngono. Lah ngoten iki kan kaya nah panggonan iki sajane panggonan sapa? Ya panggonan awake dhewe. Tempat iki panggonan awake dhewe. Sehingga wau kan kados Kang Uta ya uripono. Lah nguripi panggonan iki yang piye? Enak kegiatan. Lah ngurip. Enak aktivitas ning panggonan iku wae. Insyaallah kan mengke ke depane 1 bulan 2 kali, nggih. 1 bulan 2 kali kita aktifkan lagi. Ajane kula sakonyo ya wis aktif dino. Ya wis aktif. Cuma nek kerep-kerep kan ya aja kerep-kerep lah. 1 bulan 2 kali kan mengke mboten kerep niku. Nek kula mendinten masalahe. Kita Pak Nawa. Pak Nawa miki ana acara apa ora iki ngaten lho. Ana acara ora tekok terus iki. Tetese monggo panggonan iki mang diuripi. Ambek aktivitasé kula jenengan ana ing belajar sareng-sareng. Sehingga temriki gak enek guru gak enek murid sama. Jenengan aja nganggep kene guru aja. Sampeyan aja merasa aku murid ya aja. Kita sama. Karena apa? Nek kula jenengan pun belajar ana ing tauhid, itu enggak ada guru, enggak ada murid, enggak ada. Yang ada ini siapa? Hamba dan Gusti. Berarti kula jenengan kawula. Lho mana ngoten? Jadi sama semua. Jadi nek kono aja rumangsane engko ngene-ngene aja. Padha kabeh.
Sehingga apa balik meneh wau kenapa? Ana keakuan ten niku ben gak muncul lho ngoten. Nek nglepas keakuan iku sulit, tapi niki mang keakuan ben gak muncul iku pripun lho ngoten. Sehingga apa? Engko nek guru ambek murid nanti ada jarak. Kalau kita sama itu enggak ada jarak. Yang ada apa? Gusti kalih kawula niku wau. Kula jenengan iki kawula kan ngoten lho. Jangan diberi jarak. Ya alhamdulillah sedaya mungkin dados manfaat kula jenengan ana ing lampahane, ana ing keluargane. Al-Fatihah. Iya.